A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaika alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina. Idza tutla 'alaihim ayatul rahmani kharru sujjada wa bukiya. Ulaika utai mengkono-mengkono anbiya, para nabi sing wis disebutke. Lafat ulaika iku mubtadaun dadi mubtada. Alladzina rupane wong akeh an'ama kang paring nikmat sapa Allah Gusti Allah alaihi mengatasi nabi alladzina alaihim mengatasi alladzina an'ama iku sifatun sifat lahu kedue ulaik minan nabiyina nyatane saking pira-pira nabi. Lafat nabiyin iku bayanun dadi bayan lahu kedue alladzina wa huwa utai bayan iku fi makna sifati ing dalem maknane sifat wa ma utai lafat ba'dahu ing dalem sakwise nabiyin ila jumlati syarti maring jumlah syarat iku sifatun dadi sifat lin nabiyina maring lafat nabiyin faqalu mongko utawi dawuh Allah taala rupane dawuh min dzurriyyati adama ai Idris wa mimman hamalna khabare kok ning nguri min dzurriyyati Adam nyatane saking keturunane anak Adam ai Idrisu tegese Idris wa mimman lan golongan hamalna wa mimman lan golongan anak putune wong hamalna kang ngemot sapa ingsun ma'anuhin sertane Nabi Nuh dimot fi safinati ing dalem prau ai Ibrahim tegese Ibrahim ibnu ibnihi saking anak lanange Ibrahim Sam rupane Sam Ibrahim saking anak lanange Nuh ngoten nggih Sam rupane Sam wa min dzurriyyati Ibrahim lan saking anak putune Nabi Ibrahim Ismail wa Ishaq lan Ishaq wa Yaqub lan Yaqub wa Israila wa min dzurriyyati Israila tegese saking anak putune Israil zuriyah itu sang lafat zarrah niku napa bibit mulane nek manani zuriyah niku napa anak putu bibit keturunan wa utai Israil iku Yakub ai Musa wa Harun wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa mimman lan golongane wong hadaina kang nuduhaken sapa ingsun wajtabaina lan nyelir sapa ingsun nyelir niku milih wajtabaina lan milih sapa ingsun ai min jumlatihim teges saking golongane man wa khabaru ulaik utai khabar lafat ulaik iku idza tutla iki lagek khabar iku idza tutla nalikane den wacaaken alaihi mengatasi anbiya utawa alladzina apa ayatur rahmani pira-pira ayate Gusti Allah kang Rahman kharru mongko padha jungkel sapa alladzina sujatan hale kang padha sujud wa bukiyan lan padha nangis sujadan iku jam'u sajidin jamae lafat sajid wa bakin lan jamae lafat bakin maksudnya biya fakunu mongko ana sapa sira kabeh ana iku mislahum padane anbiya utawa alladzina an'amallah wa aslu bukiyin utawi asale lafat bukiya iku bukwiyun lafat bukwiyun kulibatin wali apa alwawu yaan ing dadi ya wa dhammatul lan den apa wali apa ad-dhammah kasrotan ing kasra wong-wong para nabi sing wis disebutke mulai Nabi Adam sampai Nabi Idris kabeh sing wis disebutke kala wau wong-wong sing diparingi nikmat dening Allah saka golongane nabi yaiku saka keturunane Nabi Adam mulai Idris lan keturunane wong-wong sing dimot ning kapale Nabi Nuh kaya Nabi Ibrahim lan saking keturunane Ibrahim kaya Ismail Ishak Yakub lan keturunane Israel keturunane Nabi Yakub kaya Musa Harun Zakaria Yahya Isa kabeh lan wong-wong sing wis tak paringi pitunduk lan wong-wong sing wis tak pilih iku wong-wong sing nalikane diwaosaken ayat-ayate Gusti Allah iku padha njungkel padha sujud padha nangis
Artine nek ngono kita dadi kaya wong-wong sing diparingi nikmat dening Allah saka golongane para nabi, rasul lan wong-wong sing diparingi napa petunjuk. Mulane nalikane kita salat mulane Fatihah disebut sab'ul masani, ayat 7 yang selalu diulang-ulang. Perkara teng Fatihah niki kita selalu berdoa ihdinas siratal mustaqim, terus siratal ladzina an'amta alaihim. Mugi panjenengan nuduhaken margi ingkang lurus, yaiku dalane wong-wong sing sampun jenengan paringi nikmat. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, dudu golongane wong-wong sing jenengan bendoni lan wong-wong kang tersesat. Mulane kula jenengan nek kepingin slamet, kula sampean kabeh nek kepingin slamet ya melu tindak tanduke para rasul. Lafadz dzurriyah niki diulang oleh Allah di dalam Al-Quran niki puluhan kali. Ada berapa puluh kata-kata zuriyah. Karena ternyata rata-rata nabi lahir ya saka nabi, rata-rata rasul ya lahir saka rasul. Tapi ono tradisi sing kaya wong sing diangkat karo Gusti Allah, ono Talut, ono Jalut. Talut wi keturunane wong biasa, tapi iso mimpin para rasul, para nabi. Tapi lumrahe nabi rasul iku lahir saka nabi rasul. Nate kula sampai akan sampai nek kepingin dadi wong sing manfaat, dadi wong sing anu niku ya kudu duwe siji, duwe ilmu, nomor loro duwe laku, duwe tirakat, duwe ilmu, duwe laku, sing nomor 3 duwe trah. Duwe trah. Trah niku ora kudu keturunan. Soale trah niku ana trah teologis. Buktine Gusti Allah yang gawe pemimpin saka Bani Israel sing jenenge sapa? Talut. Karena dia trahnya trah teologis, bukan trah keturunan. Nek kowe ora duwe bapak sing duwe kayu jati keturunane, ya wis kowe oleh lahir saka klorak, tapi kudu nyantol ning ngene kayu jati sing gedhe, mbah rupa guru, mbah rupa sapa, kudu duwe trah. Mulane ilmu laku karo apa? Trah. Terus kuwi lumrahe nabi lahir saka nabi, rasul lahir saka rasul, tapi fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya illa man taba wa amana wa amila sholihan fa ulaika yadkhuluna jannata wa la yuzlamuna syai'a. Kita dikongkon niru para rasul, para nabi sing wis dikei nikmat, nek diwacake ayat-ayate Allah kowe kudu nurut, kudu njungkel, kudu sujud, padha nangis. Fa khalafa memengkong ganti mimba dim saking sawise alladzina an'ama. Mimba dim saking sawise alladzina an'ama Allah sapa khalfun pantan. Pandan termasuk anak putu. Adau kang padha niat-niataken sapa khalfun. Adau kang padha niat-niatan sapa khalfun as-sholata ing salat. Bitarkiha kelawan ninggal salat kal Yahudi kaya golongan Yahudi wan Nasara lan golongan Nasrani. Wa tabaulan padha anut sapa khalfun asyahawati ing pira-pira kesenengan kang ala. Padha nuruti syahwat kal minal ma'asi nyatane saking pira-pira maksiat. Fasaufa yalqauna mongko bakal kajegur sapa alladzina utawa khalfun fasaufa yalqauna mongko padha kajegur nyemplung sapa khalfun ghayyan ing jurange neraka jahanam. Ghayyan ing jurange jahanam. Huwa utawi ghayyan iku watin jurang fi jahannam ing dalem neraka jahanam. Ayaqauna tegese tumiba sapa khalfun fihi ing dalem watin. Ilaman kejaba wong amak taba kang tobat sapa man wa amanalan iman sapa man wa amilan lakoni sapa man sholihan ing amal kang saleh. Faulaika mongko utahe mengkono man taba iku yadkhuluna padha manjing sapa man taba al jannata ing swarga. Wala yudlamun lan ora den aningoyo sapa ulaik. Ayung kau sunat tegese ora den kurangi sapa ulaik, ora den zalimi syai'an ing suwiji-wiji. Min thawabihim saking ganjarane ulaik. Tapi sakwise rasul duwe anak putu rasul, nabi duwe anak putu nabi. Tapi sakwise kuwi ana fa khalafa mim ba'dim khalfun adaa'us shalah.
Kemudian generasi-generasi yang diparingi nikmat karo Gusti Allah niku diganti karo generasi-generasi sing niat-niataken salat. Sapa kuwi? Kaya-kaya golongane wong Yahudi keturunane Nabi Yakub. Kaya-kaya wong Nasrani golongane Nabi Isa. Wa ta'ba'u syahwat lan padha nglakoni maksiat. Najan kuwi anake Nabi kaya Kanan. Najan kuwi anake Rasul. Kok jemene anake kiai. Putune kiai, buyute kiai. Anake Nabi wae. Nek khalfun adha'us shalah wa taba'us syahwat fasaufa yalqauna ghayya. Najan keturunane zuriyah Rasul, keturunane Nabi tapi dhek ninggalke salat lan napa nek ngarani ngetutne syahwat, maka mereka akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam sing paling jero. Mulane zuriyah iku kena nggo privilege. Zuriyah wi kanggo pengangkat untuk meraih kesuksesan gampang. Aku duwe keturunane raja, dadi raja gampang. Privilege. Tapi orang jamin. Mulane kowe timbang bahas nasab. Ora ning rampung-rampunge bahas nasab, wani bahas nasibmu lho. Nasab iku kalah karo apa? Nasib. Apa nih zaman saiki? Terus kowe ngaku-ngaku, kowe ngerti to ora aku ki cah Cirebon, turunane Prabu Siliwangi. Lah nek kowe turunane Prabu Siliwangi apa? Apa kelakuanmu kaya Prabu Siliwangi? Wah, aku keturunane Joko Tingkir. Ya mangan dawete kowe tok. Ya Joko Tingkir ya Joko Tingkir, tapi minimal perilakumu kaya sing dilakoni Joko Tingkir, ilmumu kaya Joko Tingkir, lakumu kaya Joko Tingkir. Ya timbang bahas nasab, lalu bahas apa? Nasib. Setelah Allah menceritakan, berfirman tentang zuriyah mulai apa? Zuriyati Adam, zuriyati Ibrahim, terus apa? Zuriyati Israel. Tapi tetap sunai fa khalafa mim ba'din khalfun adha'us sholata wattaba'us syahwat. Setelah itu ada generasi-generasi keturunan mereka yang meninggalkan sholat ta'ittaba'us syahwat. Mereka dimasukkan ke dalam jurang neraka jahanam, kecuali wong-wong sing gelem padha tobat, gelem iman, amal soleh. Mereka akan dimasukkan surga dan tidak dikurangi apapun dari pahala mereka. Jannati adni yadkhulu tunggu deh. Jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Jannati adnin rupane swarga tenggon manggon. Ai iqamatin tegese panggonan mukim. Badalun ya kudu dadi badal minal jannah. Faulaika yadkhuluna jannata rupane jannati adn. Lah kok diwaca jannati adn sebab apa? Sibah jamak muannas salim. Allati rupane jannat wa'ada kang janji sapa Ar-Rahmanu Gusti Allah kang Rahman ibadahu ing kawulane Ar-Rahman bil ghaibi kelawan padha samar. Halun bil ghaibi hale kelawan padha samar. Halun yaiku dadi hal ai ghaibina tegese pira-pira kang samar anha saking jannah. Inna hustune kelakuan iku kana ana apa wakduhu janjine Ar-Rahman ai mau udu tegese perkara kang denjaken Rahman iku maktiyan bakal teko. Dimana atian kelawan artine atian bakal teko. Wa asluhu utawi asale maktiyan iku maktuyun ai mau udu tegese utawi kang den janjikaken Allahuna ing dalem iki ayat iku aljannatu swarga yakti kang bakal nekani ing maut sapa ahluhu ahline maut. Wong-wong sing gelem tobat, iman lan amal soleh. 3. Tobat, iman lan amal soleh. Tobat, iman lan amal soleh niku bakal dilebetaken wonten jannatu adn, surga di mana kita akan bertempat tinggal di sana. Surga yang Allah menjanjikan kepada hambanya dengan kegaiban, mulane termasuk syarat iman apa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah.
yaitu orang-orang yang mempercayai sesuatu yang gaib. Sesuatu yang gaib ya apa ya? Swarga, neraka, mizan, sirat, mahsyar, barzah niku gaib. Aja mbok manani adakah tuyul. Lah kowe iman ta ora? Nah, iman. Kowe gak percaya tuyul, murtad kowe. Tuyul itu barang sing gaib. Tuyul kuwi ya ning Indonesia tok, Cung. Sing percaya ana tuyul. Ning Malaysia, ning Brunei ya ora ana tuyul. Ning Amerika ya ora ana tuyul. Karena memang hantu itu sesuai persepsi daerahnya. Nek kaya Bali ya leak. Nek kaya Jawa kuntilanak. Nek Jambi apa? Lu ora ono ning Jambi, ora ono hantu ning kono. Ora ono hantu ning kono. Nek Amerika apa? Dracula. Nek Cina apa? Vampir. Nek Indonesia tuyul. Kadang-kadang niku sesuai persepsi mereka. Orang Amerika membayangkan hantu itu yo desinan, jas-jasan, celononan, terus Dracula sewaktu-waktu metu. Iku pune persepsinya capek membela kebenaran. Orang Cina membayangkan hantu itu ya vampir. Apa nek ngarani nganggo jubah, terus nganggo mahkota, terus nek mlaku mencolot-mencolot, vampir. Lah persepsi itu sesuai keadaan. Lah Indonesia niku aneh, bayangno hantu niku tuyul. Kok jemeneh nganggo jas, sempakan tok. Ora trimo membela kebenaran, nyolongan duit ya, Pak. Kelakuan no eleke kaya ngono. Nah, itu kan sesuai persepsi daerah itu. Hantu saja tidak bermartabat. Kan sesuai karo wonge. Lah ngono bar ganti hantu nang suster ngesot, lu mek opo jajal. Gaib iku mbok manane apa? Adapun kegaiban tuyul sak piturute iku jin. Gampang ngono ae. Apa jenenge apa? Jin, selesai. Lah jin itu sesuai persepsine wong. Sing jelas kowe nek iman karo Allah, iman karo barang sing gaib. Gaib apa? Swarga, neraka, mizan, mahsyar, kubur, barzah, terus sirat. Iku jenenge apa? Gaib. Lah surga itu dibuat gaib oleh Allah. Artinya gaib itu untuk menguji kowe percaya apa ora, iman apa ora. Mulane teng ngerti allati wa'adar rahmanu ibadahu bil ghaib. Innahu kana wa'duhu ma'tiya. Apa yang dijanjikan Allah itu akan tiba. Apa yang dijanjikan Allah itu akan terjadi. Kematian itu akan terjadi, barzah akan terjadi, ba'as itu akan terjadi, mahsyar akan terjadi, sirat akan terjadi, mizan akan terjadi, surga neraka akan terjadi. Dan itu semua namanya apa? Gaib. Wong gaib apa? Anu ning gone santet, ning gone tuyul, ya gaib iku dimaknani sing bener-bener wae. La yasma'una fiha lawan illa salama walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. La yasma'una ora padha krungu sapa ibad fiha ing dalam jannah, ora krungu lawan ing omong-omong nganggur rame-rame minal kalami saking guneman illa salama kejaba ing omong-omong uluk salam. Lakin nasmauna bagi padha krungu sapa ibad salaman ing uluk salam minal malaikati saking malaikat alaihi mengatasi ibad. Au mim ba'di muto saking sebagiane ibad ala ba'din ing atase sebagian kang eneh. Walahum lan iku tetep kedue ibad rizquhum utawi rizkine ibad fiha ing dalam jannah. Bukrotan ing dalam wektu isuk wa asyan lan ing dalam wektu sore. Ai ala qadri himat kese ing atase kira-kirane bukrota wa asya. Neng swarga kuwi penduduk swarga niku ora krungu lawan omong-omong Allah, omong-omong unek Allah ra ono. Tidak ada perkataan kotor, semua perkataan di surga itu indah. Tidak ada perkataan nganggur, semua perkataan di surga itu mengenakkan dan bermanfaat. Ora ono omong jorok, ora ono omong sing haram, semua yang di surga itu halal. Nikmat. Jadi neng swarga niku ora ono permusuhan. Neng swarga iku ora ono tuwa. Jadi usia di surga itu usia yang paling muda, ideal. Rusa-rusane wong.
rusa-rusane wong secara mental, secara spiritual, secara kekuatan niku antara umur selawe 30-35 niku wah iku rusa-rusane wong. Berkurang itu semua umur 40 niku berkurang. Di surga itu ora ana permusuhan. Kabeh apa? Salama illa salama. Kabeh ora ana wong lara, sehat kabeh. Dadi ning swarga gak ono asam urat, gak ono diabetes, ora ono mangan sak warekmu, ora kena diabetes, ora kena asam urat, gak ning kolesterol. Tidak ada kematian. Di sana tidak ada perintah lagi untuk beribadah. Semua yang diharamkan di dunia halal di sana. Kowe butuh ngefly sak katokmu. Wis ngefly. Aku apa atus ning sungai Arak sak karepmu. Di sana tidak ada iri dengki, semua illa salama. Baik salam dari para malaikat atau sebagian dari kalian. Soalnya ono sing kangen karo koncone. Kangen karo koncone ngoten niku ya moro-moro kula kepengin kangen ngoten lagi keruntek wis langsung petuk. Masya Allah. Walahum rizquhum fiha bukrata wa asya. Penduduk surga niku mangke diparingi rizki ing dalam esuk ing dalam sore. Swarga niku gak ono esuk gak ono sore, kok didhawuhna bukrata wa asya. Lagi pentingnya ilmu balaghah ngoten. Yo ai ala qadrihim. Maksudnya yo kira-kirane ning swarga iku wong ora sampai kleson, ora sampai. Apa sing mbok kerengtekno ditekakno. Yo kaya MBG mulu nang wayah teko ya teko, nang wayah teko ya teko. Kok lawe apa sari kok? Oh, alah engko lawe dimsum. Walah. Nah, aku diceritani Cakra. Nanti lauknya MBK dimsum. Walah, dimsum lho doglek digodhog lho, Kang. Doglek digodhog. Godhogan niku dimsum. Iki sampeyan ning Hongkong ning Cina iku semua yang direbus tidak digoreng, jenenge apa? Dimsum. Lan kene kok ujug-ujug kok dimsum kok dadi panganan mbah apa no. Barang godhokan ora digoreng kuwi jenenge apa? Dimsum. Ya ana doglek, ya ana pokok godhokan. Bismillahirrahmanirrahim. Santri ya kudu roh ngono ki barang engko kaget. Makanan apa ini? Makanan apa? Mangan kerupuk melinjo pahit ora wong cangkem kok ora kota blas ngono. Makan kerupuk melinjo kok pahitan yo piye? Bismillahirrahmanirrahim. Pun ala qadri ma fit dunya. Maksudnya ning swarga iku gak ono kelaparan, gak ono sampai lesu, gak ono. Enak tok walaisalan ora ono iku fil jannati ing dalem swarga apa naharun rino wala lailun lan ora ono wengi. Di surga enggak ada siang, enggak ada malang, baldaun balik padang wa nurun lan banget padange abadan ing dalem selawase. Tilkal jannatul lati nuritsu min ibadina man kana taqiya. Tilka utai mengkono-mengkono jannat iku al jannatu swarga. Allati nuritu kang paring sapa ingsun ainuk tegese paring sapa ingsun wa nusilan nurunaken sapa ingsun mi ibadina saking pira-pira kawula ingsun tak turunaken man ing wong kana kang ana sapa man iku taqiyan kang wedi marang Allah ai bitaati kelawan taat marang Allah. Swarga niku tak paringno ning gone kawulaku sing padha takwa. Maksude takwa niku ya wedi ning Allah kelawan nglakoni taat napa ingkang dipun perintah Allah dipun lampahi. Wa nazalalan temun lama ta'akhara ing dalem semangsane ngeri apa wahyu ayaman ing dalem pira-pira dina. Wa qala dawu sapa nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Jibril malaikat Jibril ma utawi apa iku yamna nyegah apa maka ing sira Jibril antazura yen to ziarah sapa sira na ing ingsun. Turun apa ayat wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik wa ma kana rabbuka nasiya. Wa ma natanazzalu lan ora temurun sapa ingsun ora temurun illa bi amri rabbika kejaba kelawan perintahe utawa kejaba kelawan perintahe pangeran sira. Lahu kang iku tetep derok ma utai barang baina aidina kang tetep ing dalam antaraning ngersa ingsun ay amamana tegese ngersa ingsun min umuril akhirati saking pira-pira perkara akhirat wa malan barang khalfana kang ana mburi ingsun min umuri dunya saking pira-pira perkarane dunya
Wa malan perkara baina dzalika kang ing dalem antarane mengkono-mengkono. Baina dzalika ing dalem antaran baina aidina. Aimat kese barang yakunu kang tinemu apa ma min hadzal waqti sanging ikilah wektu ila qiyamis saati tumeka maring jumenenge dina kiamat. Ailahu iku tetep kedue Allah ilmu zalika utai ngawruhi mengkono-mengkono. Ma baina aidina wa ma khalfana. Jami'i yuskabiyane dzalik. Wa makanan ora ana sapa buka pangeran sira ora ana iku nasian zat kang lali bimakna nasian tegese kelawan zat kang lali ai tarikan tegese kang ninggal lahu maring Kanjeng Nabi bitakhiril wahyi kelawan ngakhiraken wahyu angka sangking sira Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. Rabbus samawati huwa utai Allah iku Rabbus samawati kang mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi wa malan barang bainahuma ing dalem antarane samawati wal ard fa'bud mongko nyembah sapa sira ing Allah wastabir lan lakonana sabar sapa sira li ibadi maring nyembah Allah ai isbir tegese sabar sapa sira alaiha ing atase ibadah. Hal ta'lamu apa ta weruh sapa sira lahu maring ma samian ing zat kang den arani yaiku Allah ai musamman tegese kang den arani bidzalika kelawan lafat Allah la tegese ora weruh. Kanjeng Nabi pernah beberapa hari tidak mendapatkan wahyu. Akhirnya Kanjeng Nabi niku matur datang malaikat Jibril mayam nauka antazurona. Jibril apa yang mencegahmu untuk tidak mengunjungi aku? Akhirnya turun ayat wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik wa ma kana rabbuka nasiya. Aku ku turun ora iso turun kejaba kelawan diperintah pangeran sira Muhammad. Gusti Allah genggem apa sing ning aku, apa sing ning ngarepku, apa sing ning mburiku saiki sampai sedina kiamat semua dalam genggaman ilmunya Allah. Dan Allah Tuhanmu itu tidak pernah lupa. Allah yang mempunyai langit dan bumi dan apa yang ada di keduanya. Iki aja mbok bayangno langit bumi dan ada yang dua kok saiki men ya ora ngono maksude. Gambaran manusia sing paling digampangno dipahami manusia iki ya eneng donya iki langit bumi karo di antara keduanya. Ya hakikate kabeh jagat raya ini, semua antariksa ini, semua alam raya ini ya dalam genggamane Gusti Allah, dalam kekuasaane Gusti Allah. Adapun langit bumi dan yang di antara keduanya ini sebagai gambaran untuk memudahkan tafhim, memahamkan makhluk. Fa'budhu wastabir li ibadati, maka sembahlah Allah dan bersabarlah untuk menyembahnya. Hal ta'lamu lahu samia, apakah tahu bagi Allah ada nama yaitu apa? Allah musamman. Jadi ngene, Al-Quran itu rak diturunke pertama ning Lauh Mahfud rupa gemblengan, diturunke ning sama idunya rupa gemblengan, terus diturunke ning ngene Kanjeng Nabi diudari siji-siji sesuai waqiah, sesuai asbabun nuzul, sesuai keadaan. Luh, niku Gusti Allah pirsa apa sing ning Lauh Mahfud kecatet niku terjadi neng dunya, apa sing cuma kejadian ini nunggu kejadian itu terjadi. Neng Lauh Mahfud wis tercatat wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik, iku wis kecatet. Kejadiane ngenteni Kanjeng Nabi harap-harap wahyu teko. Terus takok Jibril mayam nauka antazurona ya Jibril, lagi turun ayat wa ma natanazzalu bi amri rabbik. Loh, ngono kuwi apa iso? Bagi Allah gampang. Nek kowe kok iso antarane awal zaman sampai dina kiamat kok Gusti Allah gegem dalam ilmunya, jenenge kalam apa nek ngarani ilmu ingkang qadim. Kowe wis dikai ngerti. Sesuk dina apa sesuk? Sesuk dina Kamis. Sesuk dina Kamis. Ayah sesuk nek bar subuh kowe mak apa? Nyorok. Engko nek jam 6 kowe mak apa? Ngaji. Nah terus bar kuwi apa? Lah sesuk urung terjadi, kowe saiki wis roh dorong. Ngerti agendane. Kuwi makhluk iso. Makhluk iki wis dikai gambaran. Cuma ilmune Gusti Allah iku ilmun kaunuhu aliman. Lah nek kowe iku dikai ilmu tapi ora kaunuhu
aliman. Mulane kadang iso dadak sesuk awake panas, udunen yo ora roh terus akhirnya gak sekolah. Lah iku bedane makhluk. Nek ilmune Gusti Allah bebarengan karo kaunuhu aliman. Jadi awal dunya sampai akhir dunya Gusti Allah iku wis pirsa. Ya padha karo kowe wis pirsa. Hal sing kira-kira ya kaya ngene iki lho, MBG koko apa lawae MBG? Dimsum. Lah ya ngono kan urung eneng. Tapi wis ngerti to? Lah ya ono jadwale kok gak ngerti piye. Lah yo, pengertian itu namanya ilmu. Pengertian itu namanya apa? Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqulul insanu a idza ma mittu la saufa ukhraju hayya. Wa yaquluan bakal ngucap sapa al insanu menungso al mungkiru kang ingkar. Menungso kang ingkar lil ba'si maring dina tangi. Kaya Ubay bin Khalaf, Awil Walid bin Mughirah. An-nazilu kang temurun fihi ing dalem Ubay bin Khalaf lan Walid bin Mughirah apa al ayatu ayat. Aidza mamittu apa tenalikane ora mati sapa ingsun la saufa ukhraju mongko den tokaken sapa ingsun hayyan hale kang urip. Aidza mamittu apa tenalikane minal qabri kama ya fal istifhamu iku bimakna nafi aila ahya ba'dal mauti. Kama yaqulu kaya ngucap sapa Muhammadun fal istifhamu iku bimakna nafi. Istifham iku artine nafi. Aidza ma mittu apa to nalikane ora mati sapa ingsun la saufa mongko ukhraju mongko yekti den tokaken sapa ingsun hayyan hale kang urip kaya sing diucapno Muhammad. Tegese aila ahya tegese la uhya ora den uripaken sapa ingsun la uhya ora den uripaken sapa ingsun badal maut ing dalem sawise mati. Wa mautai maiku zaidatun litakidi. Maute aidza ma mittu ora nalikane mati sapa ingsun padha iku litakidi wa kadza alam utawi lam wa kadzalan iku kaya mengkono mal alam utawi lam waradalan nolak sapa Allah alaihi ngatasi insan biqaulihi kelawan dawe Allah awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku syai'a. Nek kira kita yadhkuru nek kira ngene iki awala yadzakkaru apa to ngalap pitutur sapa alinsanu menungso asluhu iku yatadzakkaru ubdilat at-ta'ud zalan ing zal wa udghimat lan den idghamaken apa zal fi zali ing dalem zal wa fi qiraatin tarkuha utawi ninggal tak wa sukunu zal wa dhammul kaf awala yadhkuru. Anas tune ingsun iku khalaqna dadekaken sapa ingsun hu ing insan ming qablu saking nangeaken insan walam yakulan ora ana sapa insan ora ana kusaian suwi-wiji. Fa yustadalu mongko den gawe dalil apa bil ibtidai dadi kawitan alal i'adati ing atase balekaken alal i'adati ing atase balekaken. Fa wa rabbika lanahsyurannahum wasyayatina summa lanuhdirannahum haula jahannam jithiya. Fa wa rabbika mongko demi pangeran sira lanahsyurana yakti bakal ngumpulaken temen sapa ingsun hum ing insan sing ai al mungkirin tegese pira-pira kang ingkar libak si maring tangi saking kubur. Wasyayatin lan pira-pira setan najma'u ngumpulaken sapa ingsun kulan ing saben-saben suci minhum saking mungkarin wal insan mungkarin wasyayatin wasyaitanahu lan saitane kulan fi silsilatin ing dalem rantai siji. Semalan hadiran nan mulikin kaaken temen sapa ingsun hum ing mungkarin haula jahannam ing dalem kiwa tengen neraka jahannam. Haula jahannam ing dalem kiwa tengen neraka jahannam min kharijat saking jabane jahannam hayyan hale pira-pira kang padha apa jisiya mestine. Semalan hadiran haula jahannam jisiyan hale kang merkungkung. Jisiyan hale kang merkungkung ale rukabe ing atase pira-pira dengkul. Jam'u jasin jama' lafaz jasin. Wa asluhu utawi asal lafaz jisiyan iku jasuwun lafaz jasuwun au jasuyun utawa lafaz jasuyun min jasa saking madi jasa yajusu ay yajthi lughatani ay fafihi lughatani.
Summa lananzi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu 'ala rahmani 'itiyya. Summa lananzi'anna yunuli yekti mecat temen sapa ingsun min kulli syi'atin saking saben-saben pandan ai firqatin tegese pandan minhum saking mungkarin ayyuhum utawi endine mungkarin iku asyaddu luwih banget ala rahmani ing atase Gusti Allah kang Rahman apane aitian lacute apane itian lacute ai jaroatan tegese kendele. Summa nahnu a'lamu billadzina hum aula biha siliya. Summa nahnu nulik utawi ingsun iku alamu luwih ngudaneni billadzina kelawan wong akeh hum kang utawi alladzina iku aula luwih ngehaki biha kelawan jahannam. Ai ahaku tegese kang luwih menghaki bi jahannam kelawan neraka jahannam. Ai asyadu tegese kang luwih banget wa ghairuhu lan yani asyad minhum tinimbang saking alladzina apane siliyan manjingi. Apane siliyan manjingi ai tuhulan tegese manjingi wahtirokan lan kobonge. Fana beda'u mongko ngawiti sapa ingsun bihim kelawan alladzina wa asluhu utawi asale siliyan iku saluyun lafat saluyun min soliya sange lafat soliya bikasri lam wa fathihalan kafathai lam solaya uta soliya. Wong-wong niki asbabun nuzule kranten ana wong jahiliyah wong kafir jenenge sapa Ubay bin Khalaf karo Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah itu menjadi banyak asbabun nuzul di dalam Al-Qur'an. Teng surat Muzammil nggih enten zarni wa man khalaqatu wahida. Zarni wa man khalaqatu wahida. Wahida niku nggih Walid bin Mughirah secara asbabun nuzul. Tapi tafsir itu tidak mengikat terhadap siapa yang dikhitopi di asbabun nuzul itu. Contohnya khitab iki kanggo Walid bin Mughirah karo sapa Ubay bin Khalaf, tapi khitab ini untuk semua yang difirmani termasuk kita. Menungso-menungso sing ingkar karo ba'as. Ngene Ubay bin Khalaf karo Walid bin Mughirah. Iku muni, apa aku nek mati terus urip neh? Padha karo sing diucapno Muhammad. Utawa muni aku ora bakalan mati, wong mati ya urip neh, kaya sing diucapno apa? Muhammad. Jadi ucap istifham kaya sing diucapno Muhammad itu sebuah penghinaan nek dhek iku ora bakalan urip maneh. Dhek ngiyakini nek bar mati selesai. Dibantah karo Gusti Allah. Awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku syai'a. Apa menungso iku ora iling? Nek dhek saurunge urip iku ya ora rupa apa-apa. Saurunge ana mani dhek ya ora rupa apa-apa. Sakwise dadi mani dhek ya rupa mani. Sing regane luwih larang jagung tinimbang mani. Jadi bakalmu iku cek luwih larang tinimbang jagung. Jagung sak kilo iku cek 10.000 15.000. Lah manimu sak kilo payu pira? Ora payu. Manusia itu tercipta dari sesuatu yang hina yang sebelumnya tidak apa-apa. Apa menungso lali kuwi? Kok kowe ora percaya ana ing ba'ats? Fa wa rabbika lanahsyurannahum wasyayatina summa lanuhdirannahum haula jahannam jithiya. Demi pangeran sira Muhammad, ingsun bakal ngumpulke wong-wong sing ora percaya anane dina urip sakwise mati yaiku ba'ats. Tak kumpulno karo setan-setane yaiku bolo-bolone. Dadi nek wong mukmin iku duwe bolo jenenge malaikat, nek wong mungkir wong sing ora percaya ba'ats duwe bolo jenenge sapa? Setan. Tak kumpulne kabeh ning kiwa tengene neraka jahanam dalam keadaan merkungkung dilebokke ning ngene neraka jahanam. Summa lananzi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu 'alar rahmani 'itiyya. Kemudian setiap golongan aku pisah dari mereka dan mereka akan tahu siapa yang paling berat siksanya, siapa yang paling berat wanine ning gone Gusti Allah. Jadi semakin berat wanine, semakin berat siksane, semakin angas, semakin berat siksane. Tsumma nahnu a'lamu billadzina hum aula biha siliya. Kemudian aku mengetahui mereka siapa yang berhak untuk masuk ke dalam neraka jahanam. Mulane nek cara zaman sak mangke niku membahas tentang yaumul ba'tsi, membahas tentang hisab itu lebih mudah daripada zaman biyen. Kita bayangno Kanjeng Nabi bahas tentang keimanan onone ba'ats.
Kowe iku sok mati. Bar mati sok mben amal-amal iku dicatet kabeh. Catetanmu iku lengkap. Zaman biyen kan janggal. Bagaimana tulang belulang bisa hidup kembali? Bagaimana catatan-catatan itu bisa tercatat rapi? Kan gak mungkin. Saiki kan gampang. Kok jemeneh sok mben ning alam kubur. Saiki lo Facebook lo iso nyatet 7 tahun yang lalu, 10 tahun yang lalu, kenangan ijek dicatat file karo Facebook. Zaman biyen ono flash disk iku Pak Yai nek nerangno gampang. Lah ya wong amal ibadah mulu saiki cara ngono wis dicatet ning apa? Flash disk sampeyan karek apa? Ngecopno. Saiki wis ora usah flash disk. Barcode. Lah barcode-mu ning tulang kodokmu lho. Dadi ana siji anggotane awake menungso sing ora iso hancur yaiku tulang apa? Tulang kodok. Tulang kodok sing bunder kuwi lho. Lah iku semua sinyal iku di situ. Tapi barcode-mu iku ning kono. Dadi cekrik-cekrik. Sampai ning akhirat nganggo kris ben yo ketok. Apa kruis ta apa kuwi? Cris ketok kabeh. Lah kan gampang. Oh, berarti yaumul ba'ts itu pasti akan ada. Bismillahirrahmanirrahim. Wong saiki ono apa nek ngarani wis dadi torong datane karo TU digawekno sampean wong tuwamu saiki gawe aplikasi ngetik Oksigenatul Abrar cekrik. Oh ayas bar subuh wis jamaah wis melu ngaji ku ape ngene iki di centang sing ora ngaji yo di ek. Oh anakku ora melok ngaji. Oh ning dapur centange. Oh ono kabeh. Dan bulan ini direalisasikan. Ya wis operasi terus apa nek ngarani kegiatan santri sapa sing jamaah sapa sing ora jamaah wong tuane ndelok ka omah iku iso. Lah apa bedane ning alam kubur karo kuwi? Wong tuamu yo ning omah tapi ngerti. Oh mujib turu ra sekolah lho neng di sekolah. Iki saiki Syawal guru murid santri semua terlambat 2 menit nu eneng catatane ceklik nganggo barcode gampang. Dadi sampean drijimu wis klik mlebu kelas klik metu kelas klik dadi ketok kabeh dari drijimu tok wis ketok. Masya Allah dunia iki kaya ngono apa nek akhirat padahal akhirat iku luwih apa canggih akhirat iku luwih sempurna. Dunia niki fana akhirat iku luwih sempurna. Mulane kok jemeneh filemu datamu lengkap. Tapi ya muga-muga sampeyan sing dosa-dosa sithik niku ya error lah muga-muga ya rada error lah no. Lah error iku maghfirah Gusti Allah nek oleh maghfirah ya ora error, canggih tenan kok. Canggih tenan. Ora ono sing ngalahno canggih akhirat niku ora ono, tapi nek Gusti Allah duwe maghfirah ya ono errore barang. Wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya wallah.